Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun parunga matur. Niki sadaringipun kula aturaken, niki monggo Bapak Wartono sekalian kula aturi mlebet wonten ing salebetipun sasana lan kayub. Matur para pinisepuh tuwin para sepuh ingkang dat kinabekten para priyagung kagung semana putri ingkang satu pantes sinudarsono atur panjenenganipun Bapak Wartono sekalian ingkang amengku karsa ingkang kula hormati dumateng panjenenganipun Bapak perangkat sedaya ingkang kula hormati lan dumateng para bapak-bapak para ibu tamu undangan sedaya ingkang tansah kula hormati lan dumateng panjenenganipun Bapak keamanan sedaya ingkang tansah kula hormati. Sadèrèngipun kula matur menapa ingkang badhe kula aturaken mangke. Sumangga langkung rumiyin ngunjaken puja lan puji syukur wonten kersa dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos. Wonten ing kesempatan menika panjenenganipun paring kenikmatan lan slametan dhateng kula lan panjenengan sedaya. Sehingga kula lan panjenengan sedaya saged ngarawuhi undanganipun Bapak Wartono sekalian kanthi kawontenan sehat walafiat boten-boten alangan setunggal menopo-menopo. Nuwun para rawuh ingkang kula hormati, kula ing mriki minangka wakilipun Bapak Wartono sekalian ngaturaken agunging panuwun dene Bapak Wartono sekalian dinten menika nggadhahi hajat nggih menika nyelametaken putranipun. Menika kajatipun kalih nggih. Menika nyelametaken putranipun ingkang paring asma Adik Yuda Putra Pratama. Nggih. Okay. Nika anggenipun nyelametaken sampun wulan utawi taun kepengker nggih mugi-mugi Adik Yuda Putra Pak Pratama ingkang dipun selamaken binjing saged bekti dhateng tiyang sepah kekalih lan nusa bangsa lan masyarakat setempat lan bekti dhateng agaminipun. Amin. Nuwun para rawuh sedaya ingkang kula hormati, Bapak Wartono sekalian ing dalu menika nggadahi kajat nggih menika ingkang kaping kalih menika syukuran. Sampun nanggap tayub dados napa ingkang dados nadharipun sampun dipun luari nggih menika monggo Pak Wartono. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ya, menika acaranipun Bapak Wartono sampun luar nggih. Nggih mugi-mugi menapa ingkang dados panyuwunipun Bapak Wartono Gusti Allah tanpa tansah nampi menapa ingkang dados panyuwunipun. Arsa madhang jagat duk munguk-munguk pandi sepuja ing ukir merebabak bang sumirat kena sorote soryo megolan gunung kuno jreneng suka kudu eling lan mas pada cerweng Thank you.
cucur biru, cucur biru, cucur rewang tetel banyu tuk ing rasa elak soka.
putra sonarung Kira-kira maju mundur
Sampur salajengipun kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Wartono tuan rumah ingkang kagungan hajat nggih okay. Menika sampuripun langsung 6 menika nyuwun dipun dampingi menika nggih kula aturaken sampur tunggal Bapak Wartono sampur kali Bapak Dapri sampur 3 Bapak Sijan ingkang yang kuyung Ibu Waranggono sekawan Bapak Edi gangsal Bapak Anto 6 panjenenganipun Bapak Sarmin menika inggih yang kuyung Ibu Waranggono dumateng para bapak ingkang kula sebat naminipun kula aturi jengkar saking sasana lenggah kula aturi nuju wonten ing sasana langen peksa sumangga wedal kula aturaken nuwun anjes mara hari Selamat malam, Insya Allah.
Kowe seneng aku ra karang
para rawuh sedaya ingkang tugi nurmatan sampur salajengipun kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Kades Wengkal. Menika sampuripun langsung nem. Menika sampur tunggal Bapak Kades nyuwun dipun dampingi panjenenganipun sampur kalih panjenenganipun Bapak Kasun 1, sampur 3, Kasun 2. Kas nomor sekawan Bapak Jogoboyo. Sampur gangsa panjenenganipun Bapak Kapolsek Rejoso. Sampur nem panjenenganipun Bapak Kades saking Jintel. Semoga wedal sasana kula sumangaken. Masuk. Tak kata jatuh di hati.
Yeah.
jeng kawrine mas jinggo saopama genes marati basa Terima kasih.
senatian sasi deman mesti kasembadan. Tari gending pangkur, nggih monggo pangkur. Pangkur wirom molombo, kelak-kelak cantik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kepareng matur. Niki sadaringipun kula aturaken, niki monggo Bapak Wartono sekalian kula aturi mlebet wonten ing salebetipun sasana lan tayub. Matur para pinisepuh tuwin para sepuh ingkang dat kenabekten para priagung kakung semana putri ingkang satu pantes sinudarsono atur panjenenganipun Bapak Wartono sekalian ingkang amangku karso ingkang kula hormati dumateng panjenenganipun Bapak Perangkat Sedaya ingkang kula hormati lan dumateng para bapak-bapak para ibu tamu undangan sedaya ingkang tansah kula hormati lan dumateng panjenenganipun Bapak Keamanan Sedaya ingkang tansah kula hormati. Sadèrèngipun kula matur menapa ingkang badhe kula aturaken mangke. Semangga langkung rumiyin ngunjaten puja lan puji syukur wonten kersa dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos. Wonten ing kesempatan menika panjenenganipun paring kenikmatan lan slametan dhateng kula lan panjenengan sedaya. Sehingga kula lan panjenengan sedaya saged ngarawuhi undanganipun Bapak Wartono sekalian kanthi kawontenan sehat walafiat boten-boten alangan setunggal menopo-menopo. Nuwun para rawuh ingkang kula hormati, kula ing mriki minangka wakilipun Bapak Wartono sekalian ngaturaken agunging panuwun dene Bapak Wartono sekalian dinten menika nggadhahi hajat nggih menika nyelametaken putranipun. Menika kajatipun kalih nggih. Menika nyelametaken putranipun ingkang paring asma Adik Yuda Putra Pratama. Nggih. Okay. Menika anggenipun nyelametaken sampun wulan utawi taun kepengker nggih mugi-mugi Adik Yuda Putra Pratama ingkang dipun selametaken binjing saged bekti dhateng tiyang sepah kekalih lan nusa bangsa lan masyarakat setempat lan bekti dhateng agaminipun. Amin. Nuwun para rawuh sedaya ingkang kula hormati, Bapak Wartono sekalian ing dalu menika nggadahi kajat nggih menika ingkang kaping kalih menika syukuran. Sampun nanggap tayub dados napa ingkang dados nadharipun sampun dipun luari. Monggo, Pak Wartono. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ya, menika acaranipun Bapak Wartono sampun luar nggih. Nggih mugi-mugi menapa ingkang dados panyuwunipun Bapak Wartono Gusti Allah tanpa tansah nampi menapa ingkang dados panyuwunipun. Arsa madangi jagat duk mungu-mungu pandi sepuja ing ukir merababak bang sumirat kena sorote soryo megolan gunung kuno jreneng suka kutu eleng lan was pada cerweng jat
Tanya nasib.
bapaknya Samboyo Mas Suntari sing gandeng dhewe. Sinar rembulan nambah isu.
bener kowe ngapusi aku. Aku pamit lila no lungaku. Songot radak jula juli masun. Cerwen jatma, cerwen jatma jatma. Jiwa ya yo selembar godhong garing panyuwune sing sabar aja gampang ora ngamuk riyo ngono dilae sing ora mati sak salat tingkae omas aku wes kenapa song pitur kirasno maju mundur ya sampuripun langsung 6 menika nyuwun dipun dampingi menika nggih kula aturaken sampur tunggal Bapak Wartono sampur kali Bapak Dapri sampur 3 Bapak Sijan ingkang ning kuyung Ibu Waranggono sekawan Bapak Edi gangsal Bapak Anto 6 panjenipun Bapak Sarmin menika nggih ning kuyung Ibu Waranggono. Dumateng para bapak ingkang kula sebat naminipun kula aturi jengkar saking sasana lenggah kula aturi nuju wonten ing sasana langen peksa sumangga wedal kula traken nuwun anjes mara hari mami
ono.
ketawa suaramu kangen manisnya semu mong tansah ngeri itu kurang indah tanpa seliramu sepini uripku kurang indah tanpa seliramu udan gerimis wayang wengi saya nambahi kangen ning ati panglipurku mung nyawang putu kaya ngene rasane wong kangen bojo Wislan cini podo tielengke Wislan cini podo nindake
serandale digawa ngidul kok ngebakal ora bisa-bisa kumpul ngetan bali ngulon apa sediane kolakon oh halah penake ireng-ireng sing ngarang-ngarang tenimbang lali wong penting kowe seneng aku ra ngarang asal gak lali anak bojone ingkang tugi hormatan sampur salajengipun kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Kades Wengkal menika sampuripun langsung nem menika sampur tunggal Bapak Kades nyuwun dipun dampingi panjenenganipun sampur kalih panjenenganipun Bapak Kasun 1 sampur 3 Kasun 2 kas nomor sekawan Bapak Jogoboyo sampur gangsa panjenenganipun Bapak Kapolsek Rejoso sampur 6 panjenenganipun Bapak Kades saking Jintel. Semoga wedal sasana kula sumangaken.
bubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali. Bubuk kae kebak cerita peace.
para bapak, para ibu, para rawuh sedaya. Acara asal sengipun menika seni tari menika gambyong menika kanthi tari gending pangkur. Nggih, monggo pangkur. Matur niki sadaringipun kula teraken niki monggo Bapak Wartono sekalian kula aturi mlebet wonten ing salebetipun sasana lan kayu. Para pinisepuh, tuin para sepuh ingkang dat kinabekten. Para priagung kagung semana putri ingkang satu pantes sinudarsono. Atur panjenenganipun Bapak Wartono sekalian ingkang amengku karsa ingkang kula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Prangkat Daya ingkang kula hormati. Lan dumateng para bapak-bapak, para ibu tamu undangan sedaya ingkang tansah kula hormati. Lan dumateng panjenenganipun Bapak keamanan sedaya ingkang tansah kula hormati. Sadaringipun kalau matur menapa ingkang badhe kula aturaken mangke, sumangga langkung rumiyin ngunjaken puja lan puji syukur wonten kersa dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos.
wonten ing kesempatan menika panjenenganipun paring kenikmatan lan selamatan dhateng kula lan panjenengan sedaya. Sehingga kula lan panjenengan sedaya saged ngarawuhi undanganipun Bapak Wartono sekalian kanthi kawontenan sehat walafiat boten-boten alangan setunggal menapa-menapa. Nuwun para rawuh ingkang kula hormati, kula ing ngriki minangka wakilipun Bapak Wartono sekalian ngaturaken agunging panuwun dene Bapak Wartono sekalian dinten menika nggadhahi hajat nggih menika nyelametaken putranipun. Menika kajatipun kalih nggih. Menika nyelametaken putranipun ingkang paring asma Adik Yuda Putra Pratama. Nggih. Menika anggenipun nyelametaken sampun wulan utawi taun kepengker nggih mugi-mugi Adik Yuda Putra Pratama ingkang dipun selamatkan binjing saged bekti dateng tiyang sepah kekalih lan nusa bangsa lan masyarakat setempat lan bekti dateng agaminipun. Amin. Nuwun para rawuh sedaya kula hormati Bapak Wartono sekalian ing dalu menika nggadahi hajat nggih menika ingkang kaping kalih menika syukuran. Sampun nanggap tayub dados napa ingkang dados nadharipun sampun dipun luari. Monggo, Pak Arno. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Nah, menika acaranipun Bapak Wartono sampun luar nggih. Nggih mugi-mugi menapa ingkang dados panyuwunipun Bapak Wartono Gusti Allah tanpa tansah nampi menapa ingkang dados panyuwunipun. Arsa madang jagat duk mungu-mungu pandi sepuja ing ukir merebabak bang sumirat kena sorote soryo megolan gunung kuno jreneng suka kutu Oh God.
Kepingan ada piyung
Maju mundur, ya sampai rejeki benteng.
budaya lahan besam sekarang gono tradisi mohar anak ing tanah jawa kayang ini rasane nangka nangka muda ngarane gagal orang kayang ini wong yen lagi nandang tresno tresno kang suci ora teko kono apa lebih dari cangkrek mata kena apa bojo kena apure anane bojo kupure ora ditunggani sampur salajengipun kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Wartono tuan rumah ingkang kagungan hajat nggih menika sampuripun langsung 6 menika nyuwun dipun dampingi menika nggih kula aturaken sampur tunggal Bapak Wartono sampur kali Bapak Dapri sampur 3 Bapak Sijan ingkang yang kuyung Ibu Waranggono sekawan Bapak Edi gangsal Bapak Anto 6 panjenenganipun Bapak Sarmin menika inggih yang kuyung Ibu Waranggono dumateng para bapak ingkang kula sebat namipun kula aturi jengkar saking sasana lenggah kula aturi nuju wonten ing sasana langen peksa sumangga wedal kula aturaken nuwun anjes mara hari Come on. Put a gun.
Dan gerimis wayang wengi
keloro nelongso rasa ngebe sing ning jero dodo sepine uripku kurangin dia Wislan cini podo tielingki Wislan cini podo nindake Pada masih muda.